bengi. Ana PR ora sing bengi. Heeh, ora mangkat. Yo ngopo kuwi mesuk ana PR. Mangger. Jat. Jajanan aku temennya ora. Ya. Enggak lupa. Pelit. Yang bengi delok film basep wong pelit kuwi kuburane kuwi keslamber. Gluduk. Hah, ngopo ya san? Yo, eh, bareng-bareng. Bareng-bareng. Nah, ya kowe le. Ah. Angan tentu kudu dhewe ah, ana situ. Tunggu apa ah? Wah, iki lho warga. Dutunya stokol panen ye. Ide, duitnya ke temen. Ini, jadi duit tolongin di. Nandur. Pas, jaluk cuter ramah. Buat tung duit, ji, loro, lu, papat, limo. Dino sewu la karepe. Ya, manset men berik. Sini. Cuma cak ee. Iki cuma iki. Yo ora bareng. Iki iki. Cana. Pantai kaget. Wadu sih, siapa ke, Van? Ya, wadu sih, si Mbak Nyong. Kok ke temen, Van? Gini, oke. Ngali yang makan ini, kayak gini. Nyong, kok wadu sih, Cio? Enak, Teos. Ya, orang itu wadu sih, Van. Oke, baik, kan juga, kaya Nyong. Nyong, agar kepingin wadu sih, kukurah. Regane kira sih, kira-kira. Ya, walang-walang jutanan lah. Ini yang irem, tak tepuk Nyong, boh? Orang itu, soalnya. Oke, pasalnya warisan, soalnya. Oh. Kita melu empani po Van. Ya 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 apa. Ki arane sapa? Rico. Cepo sini Rico. Rico. Jangan malu Rico. Kan. Puta, padu se wong go dolanan koyo kuwi. Ngapa sih, Mas? Ki padu se wong. Kecara wedi sik kowe. Wedi lek dhewe nyong. Apa yo? Iya, kan lek sing duwe. Nah. Eh, aku ndi? Kemana ra? Ke Bandung, maning. Kaya pas ke si. Oh. Guys, guys. Tatoni. Oh, Tatoni. Eh, apa keke? Patu aki ke koyo ne. Okay. Mau deket. Apa sih? Nggo. Nyong pas ke takon karo sapa yo? Mbah. Mbah, njaluk to yo le, Mbah. Barisial. Uyo ke Barisial. Ngerti? Barisial ngerti ki. Apa ki? Heeh, yakin. Nyong pas ke. Jugo ojo. Karo Barisial. Nebak ke. Jeran jugo ojo. Jo. Jeran. Kayak kau yang main kek. Abu yo, yo sekarang jo. Ba, ba, Barisial. Kayaknya mana? Kakek lah. Harap apa kau mana? Kim ba, patu kek. Yang mungkin aku nang mana? Mau mungkin nang mana ba? Oke, waktu mungkin di kue sekoco ngemek waktu lagi. Bu yo bah. Yo. Bu. Tadi ini kebreakin bah. Oke, sekoco sini apa? Nanyong, mana bui hasilnya? Oke, masalah waktu mungkin di ya. Yo wes, nyata boleh deket om bah. Yo.
Pelanggan ke, ngapus sisa cili kah? Sabai, don. Akhir wakal adim sarung mau ngomong kuy sarung go tangan salah minum sarung mau sebayang nah kok pinter nyetam melurah kuy manis.